Lho tarun yo. Rumah modern, ukurannya 6 kali rolas, harganya 600 jutaan. Nomor iku ya. Saya nggak taruh nang mayo. Nah sebelah kanan kini kisah pagar tanemi, ambek ono roster, tambah ini ono keramio. Iki ambek di lampu ini, bengi tambah kesannya estetik. Ah, saya langsung lanjut mrene. Nah sebelah kiri kini iki nang gone arah karpote. Wis full keramikan yo. Kerane ready, kena geng sepeda atau mobil yo. Nah, iki bentuk fasad depan omahe ono keramik iki sing pasti ono lampune, moncot iso ndukur yo. Fasade ndukure ono batu alami ambek lampune. Nah, sebelah kanan kini iki ready, panggon rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif golek gape yo. Lampune kiwa tengen moncot iso ndukur yo. Nah, iki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, bobo saya masih kusen rek. Aluminium, ayo kata gas. Iki langsung nang gone area ruang tamune. Oh, koyo ngene iki modele. Ndukure lampune cemrentel sing pas wis drop selingan yo. Iki ono jendelae. Iso buka tutup ben sira saudara mlebu lancar ya. Sebelah kiri kene iki tembok gak polosan ono muding ini. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar terutamae sing pas ono jendelae langsung menghadap nang area karpote yo. Cecepane asik, ready, tapi kelas ini pengen dhewe. Soalnya apa sih durung free yo. Nah. Nang kene iki ono nggone mini bare lho. Kayak ngene mangan-mangan enak yo. Nah. Saiki langsung lurus mrene. Nah, iki. Iki nggone arah dapure sing pasti ono lampune moncot sing ndukur ono telu ngene yo. Ambek ono batu alami. Nah. Nang sebelah kiri kene iki kamar kedua iki dikunci. Soalnya ono apa? Ono barang hitungan nang jero yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang nggon arah dapure, dapur kamar mandi. Kiwa tengene wis full keramikan, wis ini nggih duduk, second ready, shower yo ready, keran iki kari ngundir tok. Saiki langsung lanjut nang lantai kedua gini yo. Nah. Iki engko dipasangi tameng. Soalnya apa iki sedurung dipasang yo. Cewatir. Nah, nang kene engko dipasang yo. Iki sedurung dipasang yo. Iki engko dipasangi pintu, iki sedurung dipasang. Nah. Iki nang ndukur iki iso digawe nggone arah laundry room utawa jemur nang kene. Iki iso digawe tempat ngopak utawa nyuri nang kene yo. Nah. Iki mangko omane ukurane 6 kali rolas harganya 600 jutaan. Untuk lokasi banding wis, perkemat kan kayak wis ngene kasih sih, brang ringgo, pentas Mas, mrene wapi.